Ayat sing kaping 23 iku fadilah taubat ing dalem mentilake penjelasake utamane tobat. At-taubat itu sing jeneng tobat ya tobat iku rujuk bali amal sing barang kana kang mongko kuman den wodo dicacat usari dalam syariat. Dari ilama mari barang wa kang tema iku mahmud den puji bisari dalam hukum cara syariat. Wal ilmu ta'ibro ngerti di anak dunuban lan musli pira-pira dosa wal ma'asi lan utawi pira-pira maksiat iku muhdatun pira-pira perkara kang rusakaken mubaidatun pira-pira kang medhoake minallahi azza wa jalla sae Allah azza wa jalla. Wa min junnati lan saking wa min jannati lan saking swargane Allah terus Allah wis swargane Allah. Wa tarkuha utawi tinggal ing maasi tinggal maksiat iku muqarrabun perkara kang nyedhakaken ila wa azza wa jalla maring Allah azza wa jalla wa jannati lan swargane Allah. Wa Adam alaihi salam utawi Nabi Adam alaihi salam iku lama adalah dalam semasa mangan sapa Nabi Adam minasyajarah sawit almanhi kang dicegah apa anha sajarah iku tatoyar mongko mabur apa al-khulal pira-pira paes an jasa di saking awake Nabi Adam wa badat lan ketok apa auratu naurati Nabi Adam wa baqiya lan tetep apa 70 wal iklilu lan apa mahkota ngarok sirantase mustakan kosirai Nabi Adam pastah ya kumuli isin sapa Nabi Adam ayat tapi ento ilang apa tajun lan iklil anhu saing Nabi Adam pada atum nekani ing Nabi Adam sapa Jibril malaikat Jibril salam Fa'afadah menyekali sopa malaikat Jibril kata jahe kulo anroksi saking mustakan Nabi Adam wa iklilalan ing maktutaan jabini saking pilingane Nabi Adam manusialan dan undang sopa Nabi Adam ya buaya Nabi Adam wa hawa ulah dari hawa amin batorian tokesir tomadino sirawuluru min jiwari sayang ketambunan ingsun fa innahu mongko mesti kelakuan layu jawironi ora nanggani ingsun sapa wong asroni kang suburakan sapa man ingsun farta fatatun noleh sapa Nabi Adam ila hawa amaring dewi hawa til haya iklan isin kada kaya mengkono hati sakruse apa terus mituake sapa Syekh Abdul Qadir. Kala terus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atai buteo kang dosa utawa atai buteo kang mertobat minat bisa ing dosa iku kaman kudri wong ladan kang dosa iku maujud laut iman ai fa inna taubata tegese krana temen sedune tobat iku lak tuji tajibu tajubu rebul apa tobat maning barang qabla kang dalam sadurunge tobatmu wal mustaghfiru lan utawi wong kang njaluk ngapura minadhan bisa dosa wa kali utawi mustaghfir iku imun wong kang netepi ale dene wal mustahzi kaya wong kang geguyu biro-biro lawan pangilane mustaghfir akate njero maca istighfar tapi ora mareni tegese tetep isih nglakoni dosane wae kaya wong sing geguyu nang Gusti Allah tegese ngenyek rawahu mitang hadis soal Bayhaqi Imam Bayhaqi wa Mu'asakir an Ibnu Abbas waliyadan lama arah ikilah hadis kal mustahzi iki ilah mengucapkan opo istighfar utawi istighfar bilisan lawan menggunakan lisan iku taubatul kadzabin ya tobaté wong kang goro-goro ada utai hadis kula hadis sun hadis maupun kang nopo
bahwa utai sing dikarmati semua kulak barang kosorong kang wis nyendak apa ma ala sahabi ala sibro sahabat apa nih kaulan pengucape aufi lan gawe kayu sama mengkoden arani apa hadis asaran asar aidan aliman bersih hadis. Jadi orang ngendikani kanjeng Nabi langsung tetapi ngendikani para sahabat. Wa qala annabi Nabi sallallahu alaihi wasallam annadmu utawi getun iku taubatul tobat. Wa taibu utai wong sing tobat minandar bisa dosa iku lak kaman kodene wong ladan ba kawan dosa iku mujud lalu diman. Rawahu yang disebut Tabrani man Tabrani wa Naim an Ibnu Sa'id al-Ansari. Ibnu Sa'id biasanya Abi Sa'id. Wa ta'afa ulan ngapesake hati sapa Al-Bukhari man Bukhari wa bulan sakene Bukhari. Wa alamat sihatun nadbi utawi ketengere sae atau benere betul ikulak rikotul qalbi bisati wa ghazara bilan suksuan lo itu berselo wa diada kana arai iki alamat sihatun nadbi ruwiyat cerita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa anahu teman sedekan jenengan iku kala bisa Nabi jalisu padha ngancana lungguh sira kabeh atau wabina biro-biro wong kang padha tobat kabeh. Fa innahum mongko mestune tawabin iku araqa luwih tipis apane akidatan biro-biro atine. Ora iso tobat dhewe ya kan ngancani wong sing tobat ngancani lugu ngewori. Saya misalnya berpikir nah, awake dhewe ora iso dikir tenan, atine iki kon dikir jiangel ya minimal kerep awor karo wong sing iso do atine eling ning Gusti Allah. Insyaallah ketularan ora ketularan paling tidak mengawi. Wa qala lan disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi sapane wong iku adna ba nglakoni dosa soman dan ban suci dosa. Di mana muli ketun soman alai ngaten pun fawa. Mongko utai najmu iku kafaratu dadi tebusane kafarate dan wa qala subhal hasan man hasan rahimahullah atau batu utai tobat iku al arba'i ada iman ing atase papat pira-pira saka utawa cagat istighfarun rupane siji istighfar bilisan al istighfaru istighfar bilisan iklan tulisan wa nadmulan ketun bil qalbi lan ati wa tarkun lan tinggal di jawari lan pro anto wa idmarun lan niat layak udah orang badani sapa taib dakaron tur dalika ing mengkono qala al hasan sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa qala lan kusukan Nabi sallallahu alaihi wasallam mamin sayyid ora utai suci-suci wa habul den temeni Allah lan Allah sabit ketimbang wong nom taibin kang bertobat au sabatin to wong nom wedok taibatin kang bukan tobat mesti nek ana wong nom kok ahli tobat kuwi luwih seneng Gusti Allah tinimbangane wong tuwa mergo nek wong tuwa kok tobat ya sak pase cicak nom kok senengane tobat kuwi luwih seneng. Wa ma min syai'in lan ora utai suci iku abdul luwih bentukake luwih muringake ila Allah taala min syai'in katimbang wong kuat mungkin kang tepi dosa ay musirun tekse wong kan netepi alama asu ngatasi boro maksiate syai' au syaikhatin utawa wong tuwa wedok kada wae ono hadis rawahu ngendika nyerita anda sapa Abdul Mudhaffar Syekh Abdul Mudhaffar an Salman Al-Farisi. Wa qala lan disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam li syai'in iku dosa-dosa suci hilatun teano reko koyo. Wa hilatun dunub utai reko teyane boro dosa iku atau bertobat. Karena qala kaya yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam innal abda muslim kaula iku layu dadi kuyene lakoni dosa mangkat adan baik suci dosa. Payun khiluhu dumi lebu atau dan pun mau ingapet al jannata iswago
Kanjeng Nabi tau dawuh ana menungsa kuwi nglakoni dosa ning justru dosane kuwi marake mlebu swarga. Kok iso? Pakalu tuni padha matur sapa sahabat ya Nabi Allah wa kaifa halil piye yudhilu mlebu apa dan kuning ngabet ajenate ing swarga. Terus pundi kanjeng ana dosa kok iso mlebu ning swarga? Lan sapa kanjeng Nabi aku ana apa dan dosa lan nasbu aini. Ana panjere mripate ngabet yastaghfiru jaluk ngapura sapa abet minsa dan buayan dimulan ketun sapa abet ane sedan pun ataya kula sehingga hatta yudkhila sehingga mlebu al pun ajanata ing swarga ya guna ana wong nglakoni dosa tapi mergo dosane terus dheweke kaya dosa iki ning matane terus ketok terus sehingga terus tobat ya terus-terusan. Nah ya janjane sing leboke swarga kuwi ora kok dosane iki tobaté kuwi. Nek nek tobat mergo dheweke nglakoni dosa, ora nglakoni dosa ya ora iso. Nah, kuwi mula cara ning tapikane dikake bahwa maksiatun awrasat rillan waswa iqamah khairun minal ibadah awrasat izan was iqbal khairun minat ta'ah. Maksiat tapi maksiat mau sing marake dadi wong iki rumangsa ina ning sane Gusti Allah lan rumangsa butuh karo pengapurane Allah. Maksiat mau sing duwe apik ketimbang ibadah, tapi ibadah justru menimbulkan takabur, rumangsa ampuh, rumangsa apik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam likuli sayyid iku tetu saben-saben suci dawa unta ana tambane dawa undurut utai tambane bloro dosa iku atau tobat. Wa qala sapa Anas jaa sowan sapa Rasulullah ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala matur sapa Rasul ya Rasulullah ini temen-temen iku adalah tu lakoni dosa kula dan ing suci ning dosa. Qala dika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam istighfar jaluk matur sira Allah insyaallah. Qala dika sapa matur sapa Rasul ini temen kula aku tobat ingsun suma'u tumuli baleni kula. Mesti nggih pun kanjeng kula niku istighfar kula niku baleni meneh lawan dosa. Kanjeng Nabi didhawuhi, qala terus menyenang sallallahu ulama adnabta dalam semasa ning lakoni dosa sira fatub mongko tobat sira hataya kuna sehingga ana sapa setan wa ya setan iku aja siru nelongso. Qala matur sapa Rasul ya Nabi Allah kita nalikane muntak sira akeh apa dunubi dosa kula. Faqala tuni dika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah iku tawi pengampunan Allah iku aktaru luwih akeh ning juga katimbang pira-pira dosa ira. Nek kula bali ngoten nggih mangke dosa kula dadi luwih akeh. Ora apa-apa anggere kuwi tobat terus istighfar terus. Kok dosamu iki bener ya dadi ukene pengampunan Gusti Allah kuwi luwih akeh. Waqala disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam at-taubatu tobat itu tahdimu bisa ngrubuhake apa tobat al-haubata ing kelutan kaya salah al-fatihah bi fathil ha haubah al-mumalah kang den sunah iso titik al-fatihah isi kelutan. Wa fil abdilan iku sebenarnya lafal sing liya al-hubu bidomil ha lan diwaca dhamma qawi ayil ismu tegese maknane ya dosa. Wa riwayat dari Anil Hasan radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ana kanjeng Nabi ukola semuanya lau ahta alamun luput sapa ahadukum salah suci sira bataya mra'an sing ngebayo pokok mak ibarat Inas sama dalam langit wal adilan bumi umat abad di tobat sepahat ya tabat mengharap terima tobat sopa Allah alaihi wasallam. Waqala lan ndika sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam tubu padha tobat sira kabeh ila Allah maring Gusti Allah.
Pak ini mau sune ingsun iku atu bumertobat ingsun nilai maring Allah kula yaum dalam saben-saben dina mi atamaroten kelawan 100 ambalan. Rawahu min hadis sapa Syekhon Imam Bukhari Muslim an Ibnu Umar bin Khattab. Wa dzikrul mi'ah utai nutur lafal 1 iku lak litab siri. Wa litakbiru. Taksiri. Ditafsir krono faedah mengkehaken lali takdir ora krono batsi toman nabi ngendikaken wis dina suwun tobat ping 1000 apa ping 100 mungkin ora kok batesi maksude nek tobat wis dina ping 100 mungkin ora iki maksude dinggo faedah mukake ake aku lek tobat sedina paling ora ping 100. Syukur nek iso muncul ping 100 awake dhewe ora kaya Kanjeng Nabi. Wa taubatul awami lan utawi taubate wong umum iku lak minan gunung setengah saing pira-pira dosa. Nek wong awam bertobat ya napa mareni saka dosa-dosa to maksiat-maksiat sing dilakukan. Awang khusus gitu meneh taubatul khawas utai taubatul wong khusus ulak min ghuflatil qulub saking laline ati. Dene wong khusus kuwi ati ngantek lali karo Gusti Allah wis dianggap maksiat. Wong wis kudu ditobat. Sementara wa khawasul utai khusus meneh iku mimma sing barang hawa atau siwal mahbubi sakliyane zat kang den gemeni. Wong sing khusus meneh dene antek atine menggok sithik wae saka Gusti Allah lali sithik wae wis dianggep Patau batu kulu abdin mongko utai tobaté saben-saben kawula iku lak bihasbi lan milang-milang derajate ngaten wong tobaté yo dhewe-dhewe. Cukup ini miturut derajate ya miturut dosa sing dilakoni. Cilik dosa ya mentoke sepira nek kudu mertobat. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam. Tubuh tobat sira kabeh ila Allah maring Allah taala. Wala ta'asulan aja padha putus asa sira kabeh ila taqnatu tegese aja padha ngrasa pegot sira kabeh min rahmatillah saking rahmati Allah. Fa inal ya'sa mawdun pedhot pengarep-arep air kuno tegese medhot min afillah saking pengapuran Allah iku kufrun jeneng kufur. Ngomong antek medhotke rahmati Allah iki kufur. Bismillahirrahmanirrahim. Walan diceritake apa narujulan Muslim lanang iku lak salah takon sapa rajul Ibnu Mas'ud ing Ibnu Mas'ud andan bin saking susine dosa alama kang lakoni sapa rajul bi kelawan dambut. Allahu ananta iku tepuk rajul min taubatin utayan tobat Pak Aranda tuli mengo manusa sapa Ibnu Mas'ud. Maka fatatum lim noleh sapa Ibnu Mas'ud ilai marang rajul far'an. Ini weruh sapa ningali sapa Ibnu Mas'ud ainaini ing mripat loro julta dari bani alim brebes mili karone. Papalan temli ngucap sapa Ibnu Mas'ud lagu maring rajul innal jannati temune iku kudu swarga samane ta abadin maujud ana 8 pira-pira larang. Kulo ate sakabehane abwabul jannah iku tuftahu den buka apa kul wa tughlaqu lan den tutup apa kul illa babat taubat coba lawan itu kan fa inna alaihi mongko iku tepi ngatasé bab taubat malakan maujud ana malaikat muwakkalan kang den pasrai iki kelawan bab taubat la yagliku orang nutup sapa malak Pakmal mongko ngamal sira wala tai asulan aja putus asa sira.
lawang swarga iki ana 8. Salah sijine misalnya lawang tobat. Nek liyane kuwi dadi nek ditutup maksude ya sing mlebu iki ning wong tertentu. Tetapi khusus lawang tobat itu dibuka terus. Malaikat dipasrahi kon aja nutup. Maksudnya kabeh wong sing bertobat kaya apa wae dosane kuwi iki iso mlebu swarga lewat lawang tobat. Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang keterangan Ibnu Mas'ud kuwi fil Ihya dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wa qala lan disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ajilu padha gigi utawa cepet-cepet sira kabeh bitaubat iku ing kelawan tobat qoblal mauti dalam sadurunge mati wa ajilu lan gigi sira salat lan lakon salat qoblal maut ing dalam sadurunge pot. Artinya sadurunge entek wektune. Ai fauti waqti sifat wektune salat. Qalan sapa Sayyidi Bendoro Ibn Asy'abul Qadir syurutu taubati utawi pira-pira syarat tobat iku salah satu telu. Awal wa utai kawitane syurut do salah satu iku anatmu betun. Alama ing atas barang milakan nglakoni sapa wong minal mukhalafat saing pira-pira perkara kang nulayani syariat. Wasani utai sing pindho tarku zalati tinggal pira-pira dosa wijamil halat ing dalam sekabehane pira-pira tingkah wasaat lan pira-pira wektu. Wasali sudah sing telu wal azmu nejo ala ailaya utawa tasih ora baleni sapa wong ila muslimah maring sepadane barang iktarofa kang nglakoni sapa wong minal ma'asi sing pira-pira maksiat wal qati'ati lan pira-pira keluputan. Panadmu mongko utahe betul kula iri bisa nekake apa panadmu azman ing sejo wa qasdan lan tegese sejo. Pan azmu mongko utahe sejo iku layak utahe ora mbayani sapa wong ila mislima maring sepadane barang iktarofa kang nglakoni sapa wong minal ma'asi saya kira-kira maksiat diilmi krono ngertine wong yang anal maksiat. Menestune pira-pira maksiat kula ilang ngali-ngalingi baina wa dalam antarane wong wa baina rabbi lan dalam antarane pangeran wong. Wa makna nadmu anapun utai maknane getun iku la wajhul qalbi larane ati. Tawajjahul qalbi lorone ati. Inda ilmi nalika ngertine qalb dipawati mahbubi lawan pote perkara kang den senengi qalb. Tawalam wa dadi dawa apa ahzan khususai qalb. Wan sikabu ibrati lan suksuane luwe sohibul bab. Suksuane luwe wong kang duweni ati. Bayang sing tuni nejo sapa wong ala-ala yang daya ora baleni sapa wong ila misli dalik maring sepadane krungu maasi. Ima krono dibarang tak apa kang nyata koma indah dalam munggu wong minal ilmi. Saya ngerti bisyuk dalik lawan alane mengkono-mengkono maasi. Wa annahu lan ngertine wong yang temen sendiri iku adharu luwe melarati utawa luwe bahayani minas summi katimbang racun utawa upas alqati kang mateni. Wasabu ulan katimbang satu galak kewan galak adharu kang nyamber. Wan naru lan katimbang geni al-mukhriqatu kang ngobong wasaifu lan pedang ogaman alqati kang nugelan. Wa amal qasdu ana sejo bahwa utai al qasdu kula iradatu tadaruki kekarepane to ngarepake nusuli mongko kedune qasdu ta'alluqun utawi gantungaken bil halik lawan zaman sanalika bahwa utawi qasdu kula mujibun perkara kang netepaken iku mujibun perkara kang netepaken
tarka mahdurin ing tinggal perkara kang den larang. Wa kang utawi ngabet iku mulabisun wong kang nglakoni lan maring kul pada kulli fardin lan nekaake ing wa ada kulli fardin lan ing nekani saben-saben perdu. Wa kang utawi ngabet iku mutawajjihun wong kang madhep alai ngatasé ada kulli fardin fil hal ing dalam zaman sakmenika. Walau lan iku tetep duwene qasdu ta'alluqun utawi gantungan bil madhi lawan zaman sing wis kliwat. Bahwa utai ta'alluq la tadarukum nusuli barang paroto kang wis pepeka sapa ngabet ing mabil mustaqbali lawan zaman sing arep teka. Bahwa utai tadaruq nusuli ku al mudawamatu nglangi netepi ajeg terus-terusan alat taat yang tasih taat manut ing Allah. Tarkul maksiat lan tinggal maksiat ilal mauti tumeka maring mati. Fa amma syartu sihati ana pun utai syarat sae qasdu sejo sing bener mau bima ing dalem barang ya ta'ala bukan gantungan umma bil madi kelawan perkara sing wis liwat iku fae ya tasu mongko niti untuk melakukan penelitian sapa ngabet. Amma sing barang madho kamu kliwat apa min umri saking umure ngabet sanatan ing dalam setahun. Wa syahrun lan sebulan triti saben setahune. Saben sesasine wa yauman lan bokos dina sedina wa sa'atan lan saben sak jam wa nafasan lan saben saambekan wayang dulu tumlian nangen sapa ning ngabet ila taati maring pira-pira taat ma iku apa alladzi utai perkara kosoro kang kepeka sapa ngabet biya dalem taat. Jadi terus diteliti umure mau sepira sing wis dienggo manut lan sepira sing wis dienggo maksiat. Wa ilal ma'asilan maring loro maksiat ma iku apa alladzi ta perkara kang wis nglakoni sapa ngabet minha saking ma'asi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dikusubukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sobat sira kabeh ila rabbikum maring pengiran sira kabeh qabla an tamutu dalam satu yen to padha mati sira kabeh. Qala disebut Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Khotobana ngendikani ing kita khutbah ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumul Jumat ing dalam dina Jumat. Faqala ini dikusubukan Nabi ayyuhan nas iring menungso tobat sira kabeh ila Allah maring Allah qabla an tamutu dalam satu menit mati sira kabeh wa badiru lan padha agya-agya cepet-cepetan sira kabeh bil a'mali lan pira-pira ngamal as-sholihati kang bagus qabla an tastahilu dalam satu menit padha ketukul sira kabeh wasilu lan padha nepungo sira kabeh alladzi ing wong bainakum kang dalem sira kabeh wa baina rabbikum alladzi ing perkara dua bainakum kang dalem antarané sira kabeh wa baina rabbikum lan dalem antarané pangeran sira kabeh tas itu mongko bejo sira kabeh tas itu wa aksiru lan padha ngekekno sira kabeh asoda kota sedekah turzaku mongko den paring rezeki sira kabeh wa amru lan padha perintah sira kabeh bil ma'ruf lan nggawe bagus tuksinu mongko den reksa sira tuksanu mongko den reksa sira kabeh wa hau lan padha nyegah sira kabeh ing mungkar sing nggawe mungkar tunsor mongko den tulungi sira kabeh wa qala lan disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam inna iblis karena mestine iblis iku inna hina ubito alikane den turunake sapa iblis lal ardi maring bumi kala mongko ngucap sapa iblis wa izzatika ini sifat mulya panjenengan wa jalali kalan sifat agung panjenengan la azalu ora bisa ingsun iku ahwa bakal nasarake sapa ingsun ibna adam ing ibnu adam
maka main dalam selagi nirang langgeng apa ruh nyawa iku fi jasadi dalam awake ibnu Adam. Papalan nidau sapa arep pangeran wa izzati demi sifat mulya ingsun wa jalali lan sifat aku ingsun la annahu ora nyegah ingsun ing setan ala annahu ora nyegah ingsun ing ibnu Adam atau bata ing tobat. Maksudnya aku ora arep nyegah nampa tobat ibnu Adam malam yatawar dalam selagi ini dulu sekarat sapa ibnu Adam malam yutawar selagi ini dulu klokor sapa ibnu Adam binafasi kelawan ambekan ibnu Adam. Yen setan mulai dendam ya tenanan iblis itu karo menungso kok hidup ning swarga ya gara-gara nafsu mulo bersumpah arep berusaha terus nasar kening ibnu Adam. Tetapi Gusti Allah ya bersumpah bahwa semongso-mongso ibnu Adam itu kesasar disasari karo setan wanton gelem tobat kuwi arep ditampa terus tobaté selagine durung nyawani tekan penggorokan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Muhammad bin Abdillah As-Salmi annahu tanzini Muhammad qala jalastu lungguh ingsun milana paring pandang min ashabi Rasulillah saing pro sahabate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinah dalam tanah Madinah. Faqala mengucap sapa rajulun lan minhum saking nafar kelompok pantan. Sami turu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Qur'an dawuh sapa Kanjeng Nabi man taisa menika balan mertobat saman qobral warati dalam satu miskarat mati ya taba mongko mertobat sapa Allah alaihi wasallam. Waqad rawana teman-teman nyeritakake sapa Imam Zadani an Abdillah bin Mas'ud an Salman Al-Faris annahu teman Salman Al-Faris kan ana sapa annahu temen stune ya Salman Al-Faris saan annahu temen stune kelakuan berarti nyeritake Salman Al-Faris cerita annahu temen stune kelakuan kana ana niku fi Israiliyat dalam zaman Bani Israil biyen sapa imra'atun wadon babiyatun kang ahli zina mughniyatun turutukan lagon-lagon muftinatun turutukan mencutaken bijamalia kelawan ayune imro'ah. Cara saiki ya mungkin LC tukang nyanyi yo melacur saiki Wakan alam ono apa babu dari ya lawan kumai mau abadan dalam selawase iku maktuhan dan buka. Umpamanya Jawa iki tawa, mula lawan kumai ya dinake terus. Waya alil ta'i imro'a iku qa'idatun wadon kang walasari ring atase amben bikira ibad ono benerane lawan. Persis ning penerilawan kuwi dheweke linggu ning amben. Jadi setiap wong liwat mesti weruh. Pakuluman mongko desa saben wong marokan liwat soman dia lawan imro'ah wana beran ningali sapa wong ile imro'ah iftana mongko kepencut sapa man dia lawan imro'ah wa ta jalan butuh soman ila idori asrati dananira mari nekaaken 10 pira dinar al aksratul akeh nek kepencut ya mesti kudu bayar bayare 10 dinar utawa punjul aw aksaratul akeh mindalika ketimbang kuno asyaratul dana hatta tak dana sehingga amri hatta tak dana sehingga ngidini sapa imro'ah bidukuli kelawan manjing alai atas imro'ah. Jadi saben wong lanang sing kepencut nek kepengin mlebu ya bayar 10 dinar utawa punjul. Kamar rotu meliwat bibabia kelawan lawangi imro'ah mau data yang dalam suci dino soko abdi tulongkan ahli ibadah min ubadi Bani Israel saing pro ahli ibadah Bani Israel
Rapaan tuli bawa basoru peningali ubat atau abid mau alaya nasi abid dari dalam umat. Yang alim tay imro'ah itu qa'idatun wadun kang lugu alaihi alas sariri ngatasi amben. Ono ahli ibadah jane wong tekun wong lurus liwat weruh itu mau faktan tuli kena fitnah sapa ngabet biar kali imro'ah waja'alan siapa kepencut waja'alan temandang sapa abid mangke yujadilu madoni sapa abid nafsahu ing awak dhewe ning abid hatta anahu sing temen-temen abid wiyat undunga sapa abid Allah taala iku sala ayu sila yen tau ngilangi sapa Allah dalika ing mengkono apa faktan nawi fitnah mau muga ngilangi Gusti an qalbi saking atine ngabid wis ndongane tetep ora ilang artine rasa kepencute mau tetep wah ya pancen ayu tenan kok ini palam yazal mongko tumli ora ilang apa dari kamu kono fitnah nafsi saking atine ngabid walam yamlik lan ora bisa ngampet sawabin nafsahu ing awak dhewe ning ngabid hatta bahasa kok adol sapa abid komasan ing kain karena kalau pokok mas ana ing kula wedya ngantek direwangi adol lambine mergo kepencut karo wong wedok pajamaah tumli ngumpul lagi sapa abid minat danane saing kula dinama ing perayaan saju kang butuh sapa abid ilai maring mafajaat menekan sapa abid ila babian maring lawange imro'ah wa amaratu monggo tumuli perintah sapa imro'ah ing abid ayu selimayan to masrahake sapa abid ada ing mas ila wakilin maring si wakil lah kedhe imro'ah wa tadbulan janji sapa imro'ah ing abid dimaji krana tekane abid nah arep ketemu ya ana bayar sik nang kae suwate kapan dateng Aja atum linekani sapa abid ilai maring makan dari kawati makrono arek mengkono-mengkono janji. Waqata zainal temen-temen wis macak utawa dandan pepaya sapa imro'ah wajalasat lan lungguh sapa imro'ah fi baitiha ing dalem omahe imro'ah ala sariri ing atase ambene imro'ah watawala tumli mlebu ngalaya ing atase imro'ah sapa abid itu wong sing ahli ibadah. Wajalah salam nunggu sapa ngabid mahar karo seneng ro alas saring atase ambek. Para mamat dawu sing dawake sapa ngabid ya dawu ing tangane ngabid ilaya maring imro'ah. Wan basatolan bunga-bunga sapa ngabid mahar karo satene imro'ah tadarokahu mongko nusuli ing ngabid sapa Allah. Rahmati kelawan kawelasane Allah. Barokati ibadatihi lawan sebab berkait oleh ibadah ngabid mau al-mutaqad dimati kamus dhisik. Gandeng dheweke iki mbiyen ahli ibadah. Sebab dheweke ini ibadah iki mergo kula nalika arep maksiat ngono kuwi dilalah Gusti Allah paring kawasan. Dilingke ya iki. Bahwa tumi-tumi bagi kalbian dalam hatinya abid Allah Ta'ala. Maksudnya Allah iku yaro ningali sapa Allah isun biadil hal dalam ikhlas tingkah min fawqi arsy saynis dudure arsy Allah. Wa ana harita isun fil haram dalam penggalian haram. Waqad habita terus lebur apa ngamali-ngamal isun kulluhu yasbabane amal. Wa fa'atum ditumi bawal batu rasudi bi qalbi dalam hatinya abid. Parta ada tuliku menterus sapa abid nafsi dalam abid abid wa ta'ala ya rolan kuat saya pucet apa lawu rupane abid panadoro tuminingali ilai maring abid sapa almar atu wong wadon mau karo aku umli weruh omar ing abid mutawairal launi ale wong kang kuat rupane saya sing pucet rupane. Papalan tumling ucap soman ahlau maring abid ayis utawi dene suci kuasa baga mekenani ing sira ya rajul wong lanang kowe kena ngopo
Pakola tuli ngucap semua abid ini temesini sun telah aku wedi sun Allah Gusti Allah Rabbi kang dadi pengiran sun. Pak Zani. Paandani temeni dini sira ingsun limari ingsun bil furuji lan metu. Pangguat ditenan Gusti Allah aku tak jaluk pamit metu kan. Pakola tuli ngucap semua lahum maring abid. Wai haka. Duh perusahaan sira to cilaka sira. Inna kasiran sunung akeh minan manusia iku lak ya taman nauna padha ngarep sapa nas jeladi ing perkara wajat tahu kang manusia ing ladi. Wah kuwi goblok tenan ya malah wong akeh do pengen mrene malah kuwi wis nang kene karek nglakoni malah kepengin arep lunga. Pak Ayis mongko utahe din suci ku adalah di perkara antau ta sira iku fidal mati kok ana iso ngono iku piye. Pakola mengucap semua abid ini terus isun iku aku wedi isun Allah taala. Allah insyaallah jalla kaus aku apa sana pengalaman Allah. Wa innal mala lan sunit bodo alladhi mal bapak kang arus awe ingsun ing mal toy ala dilawakili ki mari wakili rawat dan wa yomal iku laki kedua sira. Laki kedua sira iku halal mal. Wis pokoke duit mas sing tak nangke wingi wakilmu pembantu wae tak terus nggo wae halal ora apa-apa kan. Pak adini ngomong dina sira ing ingsun. Lima ning ingsun ilmu jiwa metu. Wis pokoke aku tak izin metu njaluk pamit lunga. Pakola tumling ngucap sapa imro'ah untuk mengucap lagu maring abid kan nagawen sesuatu lang takman orang lakon sira ada ing perkara terus. Wah kuwi kaya wong aku tenan kaya ora tau ngene iki kan. Ola ngucap sapa abid lah ora pancen aku urung tau kan. Pakola tumling ngucap sapa imro'ah lagu maring abid min aina iku saka ngendi antau ta sira wa malan iku apa to sapa ismuka ta jenenge. Ora kuwi wong ndi jenenge sapa. Pak Barowu tuning ngabari semua abid ing mar'ah. Ana wong sune abid iku min qaryati kada sing desa mungkin. Wa ismaulan ing jenenge ahad iku kada mungkin. Pak Adina tumuli ngidini sapa mar'ah lagu maring nabid mau bil kunci kan metu min India sing sandinge mar'ah. Yo wis ora lunga-lunga. Bahwa jatuh ni metu semua abid bahwa hari saya abid itu ya tunggu semua abid di luar di kelawan kerusahaan wasuburi lan banget kerusahaan wayak ilan nangis semua abid ala nafsi ngatasi awak diri ini nangis ya abid. Kalau antum muli tubi bawa alai batu rasa wedi bikol filmar hati di dalam hati ni wong wadon mau dibarukan tidak dikala abid lan berkaya mengkono wong ahli ibadah kuwi. Pakola tu mengucap sama api nafsiya dalam awak dewi ni mar'a ina darot sulat musuni ikilah pongana iku awalu dan bil kawitan itu so adana bakal melakoni dosa sekorojul pada kala tumuli blok bunga nasi rojul minal kau bisa yang rosoti opoma barang dakola kami berkoman wa inilah punya sunu kot adana teman-teman melakoni dosa yang sunu mundu kada awit zaman mungkin wa kada lan mungkin sanatan dalam pirang-pirang tahun. Wa inna rabbahu lan musni pengirane rajul alladzi rabb afa kang bisa rajul min sing rabb wa ya rabb iku ya rabbi pengirane iso. Ya wong ki nek saleh ahli ibadah ki apa wae sing dilakoni mesti berpengaruh terhadap orang lain. Masuk iki ahli ibadah. Karena melakukan dosa lagi peleng dulu pengiran terus akhirnya dari metu ketuni dosane rumangsa luput tenan. Waya menunggu ternyata mengaruhi wong wedok sing ahli maksiat kuwi. Nanti dheweke wong wedok kuwi atine yen dirasa wedi, ha iya aku ana kae. Jadi nek bisa iki kok wedine kaya ngono karo pengiran. Sementara aku ini wis bendina nglakoni pirang-pirang taun. Ora dirasa wedi. Mongko janjane pengirane wong lanang mau sing dheweke wedi karo pengiranku ki lak padha. Artine aku ki luwih berhak wedi aku nglakoni sedina.
Bayang bali mongko prayoga apa iya penentono apa kok kuwi jeneng kuasa dule banget min kopi katimbang dene sira kudune aku iki ngerti mau susah. Wong itu ingat iso mikir ngono iki gara-gara berkae wong alim. Patahabat tuli metu basa ma'angil ta'ala. Wa rapat lan ngancing to nutup semua soal bapak ilahi lan nasihat asem. Wis bar kuwi terus pet lawane tutup omahe. Wala bisa lan nganggo sapa mar asiaban ing dodet kholi kotan kan amoh utawa sing elek. Bagus perhiasane kabeh dicopot nganggo klambi sing elek. Wa balat lan madhep soma ala ibadah yang atas ibadah. Maka nanti ono soma ala ibu ibadah di dalam pengibadah di ma ing dalam barang seakan mesari sapa Allah Ta'ala. Akhirnya orang itu bisa yang menjadi sadar bertobat ibadah sapol. Pakala tuli ngucap somat akhirnya saya dalam adil ini terus nih ingsun kula lawin tahai lamun marani ingsun ila dalika rasul maring gunung lanang la'alahu menawa rasul yatazawwaju gelem rabi sapa rajul ingsun. Akhirnya bos mertobat tenan wong wedok iki malah dipikiran kok malah mesti tobat ini wong lanang iki kae iso gelem nepek bojo aku. Wis ibadah pol-polan. Faku nutumni ana ingsun nek indah dalam sami rajul wa ta'ala mulan arep belajar ingsun min husai rajul amro dini perkara agama ingsun. Niate dirabi karo lanang iki. Arep ngapik ilmu ibadah. Wah ngono aku bojo karo wong kae mesti iso ngaji ro dheweke ilmu tambah ibadahku tambah apik. Ini ati pancen niat apik, ora kok niat sak senengan tok ora. Wa yakun lan ana sapa rajul niku aunan nulungi liman iso ibadah di Rabbi ngatasi nyembah benar senang. Kuwi ora ana gelem nepek bojo aku iso nulungi aku tambah iso ibadah nang pengiran. Fata jahat mongko tundi cawis-cawis. Wa amalat lan gawa sapa. Maksudnya iki wong itu terus tata-tata. Wa amalat lan gawa sapa ma'ama minal amal nyatane pro-pro bondo wal kuda milan pro-pro pelaten. Masyaallah. Mak barang saangan mesti obat banget. Bandane gawa, ladene kelayane kabeh digawa kepengin goleki wong lanang sing maune marake dadi dhewe tobat yo ahli ibadah. Ambiyen kan mesti ditakoni jenenge sapa, main ngendi lan. Akhire kepengin goleki tekan desane iku. Wantaha lan tumeka somara ilatil kalqor yang maring mengkon desa wasala bantah kon somara anu saenge babe nakit goleki tenan. Pak baru tuli padha ngabari sapa ahli Korea penduduk kono al-abidah ing wong kang ahli ibadah anawi ing resmi kelakone kodamat teka sapa imra'atun wadon tasalukan takon sapa imra'an kasaing sira wong ahli ibadah goleki wong akeh sampeyan wong wedok Pakara satu lima tu sapa abidu kali ibadah mung ilaya mari malah. Walam mar'at nalikan ningali sapa imra'ah abid. Walam mar'at nalikan ningali sapa abid sapa almar'atun asafat mongko buka sonaraan wajah saking raine mata kaya ribuan supaya bisa kenal ngerteni sapa abid mau mata. Walam mar'ah nalika petrol iki wong itu ya mesti nek biyen mesti ya ketutupan nganggo hijab, nganggo niqab, lainnya tutupi kabeh. Lah mbok sawero wong lanang kuwi karepe lainnya dibuka ben wong kuwi kenal lho sing golek iki aku, sing biyen kuwi tau ketok aku gampang.
Palam maro'aha muwadan malikane seluruh ing mar'ah sapa abidu wong ahli ibadah mau wa arafa ngerti sapa abid wajahe wajah mar'ah wa tadzakara lan eling sapa abid al amro ing perkara ning alladzi yo perkara kana kang ana apa amr ana iku baina dalam antarane ngabid wa baina lan dalem mar'ah soha monggo sapa ning abid sayhatan lawan jerit wa kharajat lam metu apa ruhuhu nyawane nabi. Ya niate apik wong itu ben tenang terus belum sampai bojo kabeh terus kodhe ya kepengin tambah apik. Tapi ahli ibadah mau bosok roh wong itu kuwi gilane kepati-pati. Ora gila wong itu, gila ro pengiran. Saking udine kelingan melakon biyen sing wis tau dilakoni antara dheweke karo pemikir palingan meneh. Mantek jerit-jerit bunga-bunga saking wedine ngantek metu nyawane mati. Babagia tumli tetep sapa almar'atu wong wadon azina dan ane wadon kang susah. Wong itu tambah susah. Jadi begini niate tambah apik malah kaya-kaya dadi sebab matine wong lanang. Maka lan ngucap sapa mar'ah finafsi dan lawajine mar'ah untuk menjur omong nang awake dhewe. Ini temen-temen isune kula harus tu metu isul li ajli krona arek ngabit waqat mata lan wis mati semua alfi royo-royo tak golek rene mimpi golek wong lanang kuwi pembosok petuk malah wis mati. Faqala tuni ngucap samar ahli til falqarya. Are mungkono-mungkono ahline desa. Lahu ana ta iku abit ana suci min akribari sing pira-pira kerabate ngabit yang tak juga butuh sopahat ila imro'atin maring wadon. Maksudnya wong itu njur takon-takon karo wong ahli desa kuno. Wong sing mati iki ahli ibadah iki duwe dulur, duwe keluarga. Sing keluargane gampangane butuh bojo. Pakalu tuli padha ngucap sapa ahli Korea. Laha maring mar'ah ihadar rojuli iku tuh wong lanang iki akhun utawi sedulur lanang saleh kang saleh. Ono wong sing mati iki ahli ibadah iki duwe tunggal lanang sing yo saleh, yo apik. Lakin nahu tapi utawi akhun iku mok sirun wong sing melarat. Lama lah kang ora bondo iku mujud laut kedue akhun. Iku duwe tunggal lanang yo saleh, yo apik ahli ibadah ning iki melarat nang yo apa Pakola tumli ngucap sapa mar'ah la baksa ora apa-apa iki kelawan kuwi moksir malah yo ben ra masalah Pak Inali mau sudah itu terkutuk ingsun malah mau citono pun aku wis sugih bebandaku akeh yakin harus nyukupi apa mal ing kita pajak aku teko sapa aku sedulur lanang ing abid pada zawajat muli ngrabi sapa aku biha kawan mar'ah wala muli nglairake sapa ning mar'ah lahu krana arae aku mau sakan ing anak minal banin saing pira-pira putra kulluhum utahe sekabehane sakan iku soru dadi apa sakan dadi anbiya pira-pira nabi kabeh fi Bani Israil dalam zaman Bani Israil. Pitung. Wong wedok bisa dirabi karo sedulure wong sing mati mau. Akhire duwe anak antek 7 kabeh iso dadi nabi. Tapi nek delok ngene iki. Derajat seseorang iki urung mesti ditentokke karo wong tuane. Wong tuane iki nek delok mbokne iki yen gampangane kan lonte. Tapi mergo tobaté tenan. Terus berkah yo oleh bojo ndelok yo bojo akeh. Kok iso anak-anake 7 dadi nabi kabeh. Nabi lho itu Rasul. Zaman Bani Israil dia nabi akeh banget. Nabi ini sak dunya kan 400.000. Rasul ini 311. Wa hadza utawi